Kereng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote ae lho, Nok. Ora jane kok nggatekke terus ki piye to? Ora perkara nggatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ra ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok? Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ono wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rek ya aku penenteng kok mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewok ora karo-karuan. Oh, rai kok juawak ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadyan ten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kaya sinten Pak bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong maune ra ono lalere jenengan teko dadi ono laler. Ono wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa?